Rahayu, selamat jumpa lagi dulurku. Ini dalam konten videoku. Kali ini saya berkunjung di wilayah Kepel Ampel Wuluan Jember. Ini di tempatnya saudara Bapak Giran, perajang bako sendiri lur, manual lur ya. Ini orangnya. Kula nuwun. Halo, pripun kabare Cak Giran? Iki lur, bolokku lawas iki kakangku iki. Pangestunipun sehat. Iki karet. Iki anu pabrik ya. Pabrik. Lha iki Manual iki. manual. Bakune jenis apa Cak iki Cak? Bakune jenis apa iki? Kasturi. Oh Kasturi ya. Oh iki baku Kasturi rek. Kasturi iki. Iki rajangane cacakku dhewe. Iki ning daerah Kepel Ampel Jember lur. Lah iki baku Kasturi. Iki rajangannya beliaunya ini Cak Giran, Kepel Ampel Jember Jawa Timur Indonesia. Oh, komplit toh? Komplit Oh, komplit. ngono lho piye kok kesasar kan. Kasturi iki lho lur, jenis baku Kasturi ngene iki lur. Nah, iki. Iki perlu diimbu berapa hari Cak Giran biasa? Iki kudu diimbu sih paling ndak 4 hari 5 hari mungkin ya lur ya. Nah, sampai warnanya sampai seperti ini lur. Nah, iki sampai ngene iki. Ah, iki lur, bentuknya seperti ini lur ya. Kayak seneng wedeng iki kok nek. Oh, ada. Kisi-kisi ngarepe dirajang. Iki wonge ngene iki. Manual tapi hasilnya juga reki. Apik banget. Nah, ini cara caranya gini. Caranya gini. Nah, ini begini caranya. Terus bakunya menyeblok ke bawah. Tak menyeblok mendhuwur rek. Nah, iki. Ngono karo rajang. Tapi saiki enggak ono wong nang jero baku, enek ning daerah Selopuro mung kita. Selopuro. Iya. Daerah Selopuro si icik kira-kira. Iki rancangan mesin to. Enggak sih ono sing ngono iku. Ini. Iya juga. Ono saiki anu sak iku lho, gawe mbako tepo tales lho sak. Oh teko lompok. Iya. Ngene yo asli, Mbak. Asli baku temenan rek. Iya. Nah iki. Iki cacakku iki ahli mbako. Rasane lek enggak ono enggak budal iki. Iki mau tak gawan. Matur suwun tak tiliki. Piye? Halus ning mentok. Mantap. Iya, bumbune yo kita gula ngono kuwi. Ora nyegrak blas. Blas. Wah, mantap kok. Ya domong aku ora kok ngelem. Oh, ngelem. Ora. Jan wis punjul sundul langit. Yo, terus cuma nek mulai mampir tak gawan ini. Wes kae cukup kok. Iki tetek kuning iki paling ngurung garing nek mendung ae. Oh, tak adekku mang ngomong anu Mas Pri arep apa tak pesene ngepleke sama ngono. Oh, tak kira iso ngerjang. Oh, pinter. Kok temene beliaunya ini ahli mengerajang tembakau. Ini jenenge soto rek, tapi duduk soto daging. Ini lek wong Jawa lek ngarani soto ki yo mbako iki rek. Soto daging enak iki soto godhong iki jenenge soto. Soto, Bang. Soto. Bahasane soto. Soto tulisane O. Soto iki kan asline cara Jawane mbako. Mbako. Tulisannya pada one ya. Lah lek gak ngerti soto ndare soto daging. Terus soto ayam. Soto ayam. Iki sing jelas iki tuh. Oh, iki diimbu kuwi. Iki masih diimbu memerlukan waktu 4-5 hari lur ini lur. Atau betul-betul sampai warnanya seperti koyok ning serlongan iki lur. Hasilnya sing wis sekitar 4 hari Cak ya. Iya 4 hari ya iki 4 hari 5 hari ngene iki lur. Nah, iki mateng njur Cak Giran. Wis sip mateng, wis siap untuk di iki warna kuning ngene iki. Nah iki kata masuk warna kuning. Aku ngono ya Cak ya. Wis siap dirajang termasuk ya. Siap iki wis. Oke, sip. Jadi kono lek menawa nantur ben belajar ngene. Belajar. Iki pakarnya mengerajang baku ini beliaunya Cak Giran iki rek. Iki tungane wong bakone tek wong-wong ngono kuwi. Oh, iki anu ya Kasturi ya ya. Iki Kasturi kabeh. Sip. Terus cuma sing ngene iki gak jadi anu ngene iki akhire ya ireng. Oh, ireng Cak. Ireng dadine ireng. Oh, ala dadi ndayu iki mergo sing wis garing Cak ya. Ngene iki lek jare dikrosok ngene iki ya garing dadi ya dipepet. Ini dadi krosok lek garing no. Tapi untuk warna kurang yo lek iki jadi derajat ya enggak kena. Enggak kena. Enggak kena. Wis apa tinggi remetan ngene ya. Iya. Oh. Galur waringno di
remet ngono kuwi. Heeh. Iki saran-sarane dari ahli pengrajang, Mbak. Yo, tok wis ora enek wis. Racikannya cuma pakai gula tok ya, Cak ya. Gula pasir. Tujuannya untuk apa, Cak? Benda kemeropo apa piye? Ben gak nyegrak Oh, ya. ben gak nyegrak, enak. Oh, Yo. Tukar sing buat contoh. Kayak malah rasanya bah, Nah, mantap. Halus, ndak nyegrak blas, halus tapi mentol. Rasa antep tenan bagus nih. Oh, oh iso ya. Ndak mati. Iya. Ndak tak cengkel lho, Cak yang. Kok kuat aku? Kuat. Nyapung rabot tek wong sakmene ya dilinting kaya kenek. Ning Diweceke malah enak. aja ndak murni no, ndak rasane ndak orisinil wong mbakune wis enak ndak. Nah, iki lur, dilanjut lagi lur. Nah, iki jan ahli lur. Senior lho. Senior. Senior dari Kepel Indonesia Raya lur. Nah, iki jongkone kok culik to, Cak? Mau gede iki. Ya mau ini kan ngene to, aku dikai adike. Heeh. Dadi banget tak rajang lading karo longgo, mati mari pirang dino iki. Ngono ya. Tuh takal. Oh. Ame bisa piye. Asline yo gede apik to. Oh, gede ya. Cocoknya asli. Iki pusakanya sampai segini lur. Nah, aslinya gede lur iki gak sakmene lur. Iki secara wong usiane tuwek. Wis tuwek ya. Tapi landepir ya, gak kena dapusi pangkal landep. Mantap. Oke, ini lur saya sonjo dolan. Nah, dolan ngendangi kakangku, cacakku sing nggone desa Kepel Lampel Jember, Jawa Timur, Indonesia Raya. Aku lek muni tak komplit nih ben tak kesasar wong. Jadi ngerajang baku sampai seperti ini lur. Mantap. Cak iki sing arit ya. Arit. Cak sapa kae ning ndi saiki? Cak so to. Iya. Bang rene lagi kerja saiki. Oh kerja. Ajine nang bojo jenis wedok kono. Oh, oleh kono ya. Wis gak apa-apa sampean becak dia njogo omah iki. Iya, gak masalah wis. Iya betul Cak, wis padha wae ngene iki. Ndasku sampai botak wis mangan ngene. Iya wis. Ya kerja saiki Pak Ahmad wis pindah alam, bapakku pindah alam lho Cak Yohan. Anggone serak padha iki. Iya. Masih bapakku Blitar wis pindah alam. Wis gak enek. Pentas mari pendak satune. Iya. Iya, bapakku. Yo gak loro sih moro-moro. Ono ya kesel ngono paling. Wis gilirane pindah. Dinungo ngono Cak. Iya. Ora ngrasake loro. Iya. Nah iki belakang masjid apa sih jeneng lali aku. Inilah Ashabul Mas belakang masjid Ashabul Kahfi Kepel Lampel Jember Jawa Timur. Beliaunya adalah Mbah Ustad Cak Giran. Oh ndak gelem. Oh iya wis Pak Giran ngono ta berarti. Tapi ganjarannya muncul loh yang gitu ya. Sing mengku masjid Kepel ya iki lur. Takmir masjid sing melegenda ya lur ya. Ini Cak Giran ini lur. Mantap. Kamu kapan? Kayak ini Cak? Ini. Iya. Beliau gimana ini? Aduh, boleh. Ini tau nyekle? Iya. Ini kan mau cuma ngarep lu. Ini. Iya, tapi hilang ngono. Hilang contoh ini. Oh. Ini. Ya nyekle aja ngono, Bre. Iya, ini. Ya ngene kok kayak aku mau ngene. Heeh. Terus? Ya ngono. Ngene. Iya. Oh, ngono. Elek hasil lu. Saya menang sih. Apa jadi seneni? Wah, kapan nih? Kapan? Wah. Saya menang aja. Bener. Lur, belajarnya tempone angel. Rumah saku kayak crik-crik ngono cacakku iki, Mang. Wah, ora iso. Wis gak bakar iki, rusak. Wah, belah iki. Rusak. Wis. Angkat-angkat rusak, Lur. Oh, ndak situ. Belah iki. Wis, ndak entuk nomor aku. Ternyata, Lur, pertama sudah. Ternyata rajang tembakau itu tidak semudah koyok nyawang iki Lur ya. Aku nyoba ngerajang tembakau kok koyok kerajang gubis diledek Lur. Jadi arepe nerok-nerokne cacake ngene iki Lur anggitku. Ternyata hasilnya ndak bagus kae. Lah iki koyok gubis dirajang Lur. Lagi iki hasilku sing koyo ngene iki. Koyo welek iki. Lah lek cacakku kan sing iki Lur. Nah, apik to, koyo mie mawut. Lah kok ternyata lo malah bubrak kabeh.
hasilnya. Ambek guru besar diguyu aku. Ampun guru aku yang ngono no. Iya ngene. Terus karo guru besar bang disarankan jangan sampai jempolannya katut. Bergone lek modeli ternyata ada teorinya lur, ndak syukur apa jenenge? Syukur di Kena sekret akhirnya rumah sakit. iya, ndak syukur dia lur. Lah untuk bakonya harus dibuntel digulung-gulung gini lur. Gulung lagi. Jangan lupa dibundel digulung-gulung gini. Yang atas. Iya, setelah itu kita pasang di sini lur. Nah, gini lur. Bakar wong Blitar apa aku. Oh, enggak masalah, dipasang di sini. Nah, ini tempatnya. Jepit. Nah, dicepet terus baru di Wah, kenek ini. Lek iso hasilnya ya apik kaya iki lur. Lek gak iso kaya aku mang. Jiblas gubes arep tinggi soto. Enggak beres aku. Garape wis. Kita pasang kasar ini mak grunjol ngono. Heeh. Sama suwi ya cak ya panjang wis ngerajang wis Iya, pengalaman anggar sembako. termasuk berpuluh-puluh tahun ya cak ya. Wis melegenda berarti. Ya. Widike sampai setak ganti wisan. Ganti ping bolak-balik. Boleh ya sal dedel. Wah, berarti asli danyangane mbakku. Nah, iki lho. Cacakku kaya ngene iki lho rek. Lek ngerajang mbakku pinter wong. Zaman ini kan ene ora paroken barang kae jeje. Pangestune ijik sih an. Paroken. Iya, paroken tasik. Minta selamatane wis. Wis entek ya kan. Terus anake Barepe. barepe Pak Wakil. ya hasilnya ini iki. Lubuk nopisan lubuk anu. Iya. Gara-gara dan gue jenis nanti rajangan. Yang panasnya timbrengan. Heeh. Lek Pak Bacang senengane naneme mbako apa, Pak? Kasturi. Itu membutuhkan berapa bulan biasanya? Lek kasturi 3 bulan 3 bulan wis siap panen ya. siap panen. Sama- 90 hari atau 100 hari. Jenara jam ki ambak apaan? Anu digawe krosok sujen. Itu lek 1 kintalnya sampai keluar berapa juta anu pendapatan? Dalam 1 kintal sekarang harga itu kalau di sini 52, 55, 54. Wah, mantap Jan. Rezeki tenan iki. Iya, 5.400.000 yang bagus, yang sedang-sedang 54, 47, 50. Jadi rata-rata petani Tembakau di Jember Selatan Kepel ya. rata-rata itu harga 54 Untuk petani mbako untuk tembakau jenis Jember Kasturi. jenis katuri. Oke Pak Bacang, makasih informasinya, muga-muga berkah. Nah, ini setelah kita kasih gula lur, ini diproses mau dijemur. Nah, ini jenenge idek duduk serok lur. Iki jenenge idek. Itu kan Ya. ada eblek. Eblek. Nah, ini gini carane lur. Nah, Itu wong Blitar ya. gak masalah wong sak donya iki mlaku YouTube kok. Ini seniornya nih lur dari Kepel Ampel. Jawa Wuluan Jawa Timur Indonesia lur. Alamatnya tak komplainnya benda kesasar wong. Nah ini. Nah, iki proses GMP lek iso pas panas lur. Artine hasilnya apane apik ya Pak ya. Bagus. Nah, bagus apik. Cepet garing. Nah, ini Bisa tampang ya. sak tampang ya. Iya. Lek Pak Bacang anu, taneme ya mbakune sama ndak? Mbako apa jenenge? Bagus Kasturi. Kasturi. Wis mari aku nak Kasturi. Jauh kan tak sundut tapi. Wong ngono. Krosok. Oh. Sip. Ngeri. Iki sing ndelok wong sak donya lho, Mas. Anu Cak. Nanang lah aku dikaro ning Temanggung karo nanange Sukan. Di itu foto ngene iki. Wah, arek kok jeneng. Kok gak apa-apa nggih apik gak masalah. Kok carane ning kene wong kene ngene iki lho. Nah iki.
Mantap. Ada kau nih berintar wing harus Ayo melakukan ke sini ya, Pak. Nah, sip. Anak-anak sering nih ngene iku sudah kono tapi arek gua. Nggih. Tak kira les garing kok dadi di Nek wong nggo gula dhewe lho. Nggih, nggih, nggih. Nek gua akeh dengan dhewe Nggih. kang on. Lah kanggo ya aku ngomong. Terus make anu tak kira pun saged ngarah saiki kudune sakmene ngoten pun nganu nggih. Ya. Iki ukuran bagus. Coba nanti aku roh iki. Nah, sip, mantap. Ini proses untuk penimbunan tembakau sebelum dirajang, Lur. Nah, ini paling enggak membutuhkan 4-5 hari, Lur. Nah, gini caranya. Ya.